Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa auladihi wa ansarihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram wa ila hadratin jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa awliya wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama wal musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa ila hadrati malasafarah Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israel wa ila hadrati malakatur ruhaniyun wal muhafadhan tahmadun ala yaumiddin wa ila hadrati ruhi Sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum wa ila arwahi jami'i waliyyin min masyarikil ardi ila maghribiha barriya wa bahriya husal adnar wa ruhi Sultanil Awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Dzul Karamah Qaddasallahu sirrahu wa la turadduhi Syekh Bahauddin wa la turadduhi Syekh Junaid Al-Baghdadi wa la turadduhi Syekh Habib Abbas Khadir Al-Bali ibn Malkandil Istiqomah wa nakhusu khususan la turadduhi Imam Ghazali wa usulihi wa furu'ihi wa ahli baiti khususan jami' hajatina fid dini wad dunya wal akhirah syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa anwarihi fid dharaini amin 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 ya rabbal alamin. Sawifah sanggo sekawan pertengahan walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Wa huwa utawi ma iku al jauharu sojo an-nafisu kang edi alladzi kang huwa kang utawi jauharun nafis iku ghayatu imanis siddiqin katoke utawa puncake imane wong sing padha bener-bener kabeh benerake dateng kenabiane Kanjeng Nabi, terutama Abu Bakar termasuk niku dijuluki as-siddiq, wong sing bener membenarkan kebenaran Kanjeng Nabi. Lane dijuluki as-siddiq, pira-pira wong sing padha bener-bener kabeh menika membenarkan apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal muqarrabin lan wong sing padha keparek kabeh. Dados dawuh walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wong-wong sing padha jihad yang dalam nurih ridhani Gusti Allah, mengnyekti Gusti Allah bakal nutuhno temenan hum ing alladzina kala wau ditutuhno subulana ing pira-pira dalane Gusti Allah.
dibukakan mata hatinya, diweruhna pinten-pinten asrar, ditutuhna pinten-pinten dalane Gusti Allah, pinten-pinten sir, pinten-pinten rahasia, pinten-pinten nure Gusti Allah. Iku minangka napa? Jauharun nafis. Iku minangka mutiara sing larang regane, sing eti, yang tak ternilai harganya. Wong wis oleh pitutuh ngersane Allah, pinten-pinten atine dibukakan, pinten-pinten dalane Allah, sehingga ditelai nur dening Gusti Allah, sehingga piyambakipun paham pinten-pinten asrar sing bangsa kepengiranan. Iku minangka jauharun nafis, mutiara utawa sojo utawa inten ingkang eti, inten ingkang larang mergane, inten sing tiada tara. Nggih menika alladzi huwa ghayatu iman as-siddiq niku menika puncake, menika tujuane iman wong sing bener-bener kabeh membenarkan kebenaran Rasulullah, membenarkan kautusane Kanjeng Nabi. Lan wong sing padha keparek kabeh yang ngersane Gusti Allah itu tujuannya tidak ada lain niki lho. Piye carane ati sudah dadi mutiara, carane ati sudah dadi inten. Jerone ati ana nure Gusti Allah, sehingga wong ketulungan makrifatu Allah ikulah jauharun nafis. Sebab piyambakipun padha nemen-nemeni jihate ing dalam murah ridhane Gusti Allah, fina ing dalam murah ridhane Gusti Allah, ya lanahdiyannahum subulana. Wa ilaihi lan iku maring nur al isyaratu utawi isyarah bisirri kelawan sir. Sing lanahdiyannahum subulana, wong sing nemeni anggenipun jihad, anggenipun berjuang bener-bener fina ing dalem golek ridhane Allah. Teng mriki wa ilahi al isyarah bisir, teng mriku pun jero atinipun enten nure, pun pinten-pinten rahasia sing bangsa kepengiranan dibukakan datang sing walladzina jahadu fina ghalawau. Alladzi kang ukira kang tetepake kono pasir fi sadri Abi Bakrin ing dalem dadane Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Saengkono sir kala pun ditetepake, disalehke, ditelehke nang jero atine sahabat Abu Bakar. Fisotri dalam dodo, dalam arti sak jerone dodo iku ana atine, nggih sir utawa nur kala wau ditelehake Gusti Allah teng atine sahabat Abu Bakar radhiyallahu an, sehingga piyambakipun pertama kali untuk gelar As-Siddiq, wong sing napa benerke kebenaran Kanjeng Nabi, benerke kautuse Kanjeng Nabi. Nalikane Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, wong semono kaya akeh sing ora percaya Kanjeng Nabi iso munggah nang Sidratul Muntaha Mustafa. Pertama kali sahabat Kanjeng Nabi sing percaya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi menika sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Sudah selayaknya di dalam hatinya ana sire, ana nure, nggih menika sahabat Abu Bakar. Hal sufadullah yang dalam segerene ngungguli kono sapa Abu Bakar bihi kelawan sir ngungguli al khalqa ing makhluk lewat atine sahabat Abu Bakar ditelin nur dening Gusti Allah, ditelin pinten-pinten asrar, pinten-pinten rahasia sing bangsa kepengiranan, sehingga derajatipun Abu Bakar ngungguli sekabehane makhluk. Fadullah bihi al khalqa, dengan sebab jerone atine ana nure, dengan sebab jerone atine ana asrare, sahabat Abu Bakar ngungguli derajate sekabehane makhluk selain para nabi. Imane Abu Bakar dipare lamun ditimbang dibanding
kagem kabeh umat Kanjeng Nabi sak donya monggo yakti ijek abot imane sahabat Abu Bakar niki. Sahabat Abu Bakar siji tok sahabat Abu Bakar dipare lamun imane wong sak donya umat Kanjeng Nabi ditimbang didadekno siji ditimbang dibanding imane siji sahabat Abu Bakar monggo yakti ijek abot imane Abu Bakar. Karena apa di dalam hatinya harus dipilih dari Allah sir, dipilih dari Gusti Allah nur. Ewa dari sir lan nur itu wow. Ana unduk usuke, ana perbedaannya, ana pangkat-pangkate, tergantung kebersihan dan kesucian hatinya. Semakin wong hatine bersih, semakin hatinya suci, semakin cemerlang nur Allah dalam hatine, semakin jero makrifate, semakin tinggi derajate ini kersane Gusti Allah. Atas sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Wa in kisafu dalika sir lan utawi kebukae mengkono-mengkono rahasia. Batil kal asrari balik mengkono-mengkono kebukae pira-pira rahasia iku lahu tetep kuduwe. In kisafu dalika sir darajatun utawi pira-pira derajat bihasabi darajatil mujahadah kelawan milang-milang pira-pira derajatil mujahadah. Wa darajatil batini lan pira-pira darajatil batin fin nadhafati ing dalem bersihe wa taharati lan sucine amma saking barang-barang siwallahi kang saliyane Allah ta'ala maha luhur sapa Allah. Wa fil istidha'i lan ing dalem amrih padang binuril yaqini lawan nur keyakinan. Kebukaan sahabat Abu Bakar sehingga keparingan pinten-pinten asrar, keparingan pinten-pinten makrifat, keparingan pinten-pinten kawruh kesane Gusti Allah ditoleh nonongan hati sahabat Abu Bakar sehingga nilainya derajat kemakrifatan Abu Bakar ngungguli sekabehane makhluk. Wong pancen napa pinten-pinten derajat kemakrifatan iku beda-beda. Iku dilihat dari segi napa pinten-pinten derajat anggenipun mujahadah, anggenipun mekak nafsu, anggenipun merangi hawa nafsu, pinten-pinten derajat batin ing dalam bersih dan sucinya hati kalau wau sehingga jero nate resik sangka saliyane Gusti Allah. Terus beda-beda nggih kemakrifatane para nabi para rasul dibanding sahabat boten sami, tetep tasih inggil makrifate para rasul para nabi. Tingkat kemakrifatane para sahabat dibanding para wali tetep tasih unju kemakrifatane para sahabat. Ana undusuke ada perbedaan iku milang-milang pinten-pinten derajat anggenipun mujahadah, milang-milang pinten-pinten derajat kebersihan dan kesuciannya hati iku ndadekno nilai tertinggi derajat kemakrifatan yang ngersani Gusti Allah kados dene para nabi lan para rasul, para sahabat, para tabi'in, ulama salafus shalih, para wali, wong alim-alim enten nduk usul sedanten iku milang-milang kangelane anggenipun merangi hawa nafsu. Wong pokok awake kita wong awam kok pandai-pandainya kita merangi hawa nafsu, mampu mekak ngendhaleni hawa nafsune, insyaallah diparingi bersih hatine, suci hatine, suci lan bersih hatine, keparingan asrar, keparingan pinten-pinten makrifat saka kersane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Nah pripun carane? Wa fil istidai kita ampreh padang. Amrih iku pedah tolak berarti kita butuh. Piye carane awake dhewe padang? Monggo ditulungi dengan binuril yakin kelawan nure keyakinan. Lah yakin iku napa? Al yakinu imanun kulluh. Lah yakin niku napa? Dengan secara keseluruhan keimanan kita diketokno dikerahke awake dhewe damel budal nyembah yang ngersani Gusti Allah, nglampahi perintahipun Allah, ninggal datang larangan Allah, iku mangke yakine numbuhno nur kang ngersani Gusti Allah sehingga nur kalau wong duloi madangi anggenipun kita berangkat budal usul maring Gusti Allah. Gilang gumilang di dalam hatinya. Nak jerone hati iku
wis ana nure Allah bibatini hindawat kelawan pira-pira jerone ati sing kelempet bakal disinari dening Allah wis dak ana rahasia meneh jero ati ku nek wis ana nure Allah wis dak ana rahasia meneh kabeh tersingkap hijab ki lho lempit-lempitane bakal buka lak-lakane ati bakal buka ditulungi nure Allah pirsa hidayah sing basa kepenge ranan badak rasa ngenteni turu melek-lah melek-melek melong-melong roh nure Gusti Allah roh hidayah sing basa kepenge ranan yen pancen ati ku nur keyakinane wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono bedane ingkisafu dzalika sir kata fawutul khalqi iku kaya beda-bedane makhluk fi asrari tibbi ing dalam pira-pira rahasia ilmu kedokteran wal fiqhi lan ilmu fikih wasairil ulumi lan sekabehane pira-pira ilmu mboten namung makrifat ingkang beda-beda mboten namung asrar ingkang dimiliki para nabi, para rasul, para sahabat ingkang beda, bahkan ilmu kedokteran pun beda-beda. Lho dokter kayak beda-beda, ana sing senior, ana sing junior, ana sing IQ-ne cerdas, nggih. Ana sing tuajen. Ana bener-bener sing paham bagian dalam luar biasa, nggih. Diberi kelebihan Gusti Allah masing-masing boten namung tingkatan ma'rifatullah atau asrar sing basa kepengiranan bahkan beda-beda pun ing dalam ilmu kedokteran ilmu fikih lan sekabehane pira-pira ilmu sing diperoleh dening hamba Allah iku tetep hasilé beda-beda boten sami ana sing diparingi dening Allah ilmu 50% kata sawake dhewe sedaya wong awam meniki paring diparingi 1% upama nggih tetep ada undang beda niki idh khalifu kurana beda-beda kuna padhalika mengkono-mengkono asra bi ikhtilafil ijtihadi kelawan beda-beda ijtihad wa ikhtilafil fitrati lan beda-bedane kedadean fil dzukai ing dalem landhepe akal wal fatonati lan limpat utawa cerdas wong semakin bening hatine semakin bersih hatine ku tingkat derajat kemakrifatannya semakin jero wong semakin bening hatine berarti dia mampu ndedel pinten-pinten puluh hijab bahkan mampu ndedel ratusan hijab sebab lewat beningi hati kalau mau lan awake dhewe ku hijab kaling-kalingan dunya kaling-kalingan kemewahan dunia aran jabatan berarti awake dhewe atine kepek saliyane Gusti Allah iku adoh banget untuk mencapai ketemuan nur Gusti Allah sebab lembah atine didandang dirandang dening saliyane Gusti Allah ngaling-ngalingi sehingga awake kita tak roh nur Gusti Allah dene tingkat derajat kemakrifatan iku iso beda-beda lawan istihade anggenipun nemen-nemeni merangi hawa nafsune anggenipun riyadah ngelatih diri anggene beda-beda ing dalam ketadahane mun ditakdir dening Gusti Allah dicitak dening Gusti Allah ing dalam limpate ing dalam cerdase ing dalam napa landhepe akale Gusti ing dalam asal kedadane iku pun dicitak dening Gusti Allah wa kamalatan hasarulan kaya oleh ora karingkes kono potil kadarajat mengkono pira-pira derajat semanten ugi tidak terbatas ora terhitung mengkono pira-pira derajat fakadzalika mongko iku kaya mengkono latan hasaru hadhihi utawi iki asrar mas'alatun ana masalah fa'in kultah mongko lamun ngucap sira ta'allamul jadali utawi belajar ngilmu para padu wal kalami lan belajar ngilmu kalam iku mazmumun den wada kata alumin nujumi kayak belajar ngilmu nujum utawa perlintangan au huwa utawi ta'allumul jadal wal kalam
iku mubah kon mubah au mandubun utawa den sunatake apa ilahi maring ta'allumul jadal. Lamun sira iku ngucap belajar ilmu para padu lan belajar ilmu kalam iku den cela utawa den wada kaya oleh den wada belajar ilmu perlintangan, belajar ilmu nujum. Ana toh belajar ilmu kalam lan jadal iku mubah utawa den sunatake. Fa'lam mongko becik ngerti sira annan nasa temen setuhne menungso, anna linnasi temen sene iku tetep kudu menungso fi hadza ing dalem iki ta'allumul jadal iku uluwan ngliwati had ngliwati batas wa israfan lan takwa israfan tegese ngliwati batas fi atrofin ing dalem pira-pira arah. Perlu sira ngerteni sak temene menungso ing dalam masalah belajar ilmu para batu, ilmu debat, belajar ilmu kalam iku wong wis ngliwati had, wong wis banget keterlaluan israfan melebihi batas. Dari pinten-pinten segi arah, pinten-pinten penjuru menungso wis ngliwati had, menungso wis keterlaluan yang pun belajar ilmu jadal, ilmu para batu, ilmu debat. Niki hati-hati. Famin qailin monggo iku setengah saking menungso qailin utawi ana wong kang ngucap. Famin qailin monggo iku setengah saking nas to menungso qailin utawi ana wong kang ngucap. Innahu temen setuhne ta'allumul jadal iku bid'atun bid'ah wa haramun lan haram. Setengah saking menungso ana sing ngarani, ana sing ngucap mengatakan bahwa ilmu jadal nika hukume bid'ah, ana sing ngarani hukume haram. Itu sebagian dari menungso. Wa innal abdah lan temen sedene kawula iku in laki alamun ketemu kono sapa abdun Allah ing Allah azza maha luhur sapa Allah wa jalla lan maha agung sapa Allah bikulli dzambin kelawan gawa sakabehane dosa siwa syirki kang saliyane syirik khairun iku lagu luwih bagus lahu kedue abdun min ayyal qatini bang saking yen toh tetemu sapa abdun hu ing Allah bil kalami kelawan gawa ilmu kalam. Nggih, ana wong sing ngucap ngoten, sak temene kawula iku lamun piyambakipun ketemu nyang ngersane Gusti Allah. Anggenipun ketemu nyang Allah kelawan gawa sakabehane dosa sing dilakoni piyambake saliyane dosa syirik iku luwih bagus kedue kawula kala wau tinimbang yen toh dhewene ketemu nyang ngersane Allah, dhewene sowan nang ngersane Allah ning gawa ilmu kalam. Nek wong jeruk-jeruk nang ilmu kalam omongan moh kalah, padu moh kalah, debat moh kalah. Hati-hati zaman akhir akeh wong sing ahli debat moh dikalahke. Kapan wong kok jeruk-jerukno ilmu kalam, jeruk-jerukno ilmu debat, tunggu saatnya halaka. Kanjeng Nabi dawuh rusak. Bakal rusak, rasa jeruk-jerukno ilmu debat, rasa jeruk-jeruk ilmu bantahan. Itu suatu kehancuran di dalam hatinya, suatu kemamangan dan keraguan yang dalam jero hati ini maksudnya ahli debat. Wa min qailin lan iku setengah saking nas qailin utawi ana wong kang ngucap sebagian menungso meneh ana sing ngarani ngene nak innahu temen sedune ta'allumul jadal iku wajib wa fardun lan fardu imma alal kifayah ana kalane ngatasi fardu kifayah atau alal a'yan utawa ngatasi fardu ain.
Sebagian saka menungso ana sing ngarani belajar ilmu jadal para patu iku wajib, ana sing ngarani belajar ilmu kalam lan para patu iku hukume fardu kifayah utawa fardu ain. Wa innahu lan temen sepuhune ta'allumul jadal iku afdhalul a'mali luwih utamane pira-pira ngamal. Wa alal qurbati lan luwih luhure pira-pira ngeparek nyang Allah. Fa innahu mongko temen setuhune ta'allumul jadal iku tahqiqun nyatakake to benerake li ilmi tauhid maring ilmu tauhid wa nidhalin lan nolak bid'ah anti dillahi saking agamane Allah taala maha luhur sapa Allah anti dillahi saking agamane Allah taala maha luhur sapa Allah. Ana kalane menungso ngarani belajar ilmu para patu lan ilmu kalam ku hukume wajib, hukume fardu ain, fardu ana kalane tumibonone fardu kifayah, ana kalane fardu ain, ana sing ngarani sak temene ilmu jadal lan ilmu kalam ku luwih utama-utamane pira ngamal, luwih utama-utamane ilmu sing kanggo marep nyedak nang Gusti Allah. Kerantan ilmu jadal lan kalam iku kagum nyatak nambuktekna kagum ngawruhi tauhid nyawiji nyang Allah lan bisa nolak bid'ah iso napa merjuangi agama Gusti Allah. Lho ana sing ngarani ngono kuwi mau, tapi teng mriki nggih teng mriki Imam Syafi'i, Malik, Ahmad menegaskan teng mriki wa ila tahrimi lan maring ngaramake zahaba bicara utawa duweni pendapat sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i wa Malik lan Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad bin Hanbal wa Sufyan lan Sufyan wa jami'i ahli hadis lan sekabehane wong sing ahli hadis minas salaf kang tetep saking ulama salaf iku ngarani haram. Ya niki kula mantep teng mriki niki wae nggih. Ila tahrim maring ngaramake sinten sing ngaramake Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Sufyan lan semua ahli hadis saka golongan ulama salaf mengatakan ilmu jadal dan ilmu kalam itu hukumnya haram. Dan iki kala wis ngendika kono sapa Ibnu Abdul A'la rahimahullah sami tu mireng sapa ingsun Asy-Syafi'iyya ing Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yauman ing dalem siji dina nandoro bantahan sapa Asy-Syafi'i Hafsal al-Farda ing Hafiz al-Fard wa kana lan ana kono sapa Hafsal al-Fard iku min mutakalimil Mu'tazilah saking pira-pira ahli ilmu kalame kaum Mu'tazilah. Yaqulu halih ngendika sapa Imam Syafi'i la ayyal qayakti utawi yen toh oleh tetemu sapa Allah ing Gusti Allah la ayyal utawi yakti yen toh oleh tetemu Allah ing Gusti Allah azza maha luhur sapa Allah wa jalla lan maha agung sapa Allah fa'ilil fal yalqa sapa al abdu kawula bikulli dzambin kelawan gawa sakabehane dosa ma khala syirki ma kelawan dosa khala syirki kang sak liyane syirik khala kang liyane kono apa ma ngoten iki ma kelawan dosa khala kang liyane kono apa ma asyirka syirik billahi ing Allah iku khairun luwih bagus lahu ketuwe abdun min ayyal qatini bang saking yen toh tetemu kono sapa abdun hu ing Allah bisain nglawan suwi-wiji min ilmil kalami saking ilmu kalam. Iki pada suatu hari Imam Syafi'i bantahan karo Hafiz al-Fard. Nah Hafiz al-Fard niku termasuk saking ahli ilmu kalam kaum Mu'tazilah nggih kaum Mu'tazilah. Imam Syafi'i ngendika ngeten la ayyalqullaha
al-abdu bi kulli dzambin ma khala syirki billah khairun lahu min ayyalqahu bi syai'in min ilmil kalam. Nyekti yen toh kawula iku ketemu yang Allah kelawan gowo sak kebaking dosa sekabehane dosane piyambake digowo kepanggih nang ngersane Allah. Selagi dosa itu selain dosa syirik iku luwih bagus kedue kawula kala wau tinimbang saking yen toh dheweke ketemu nang Allah ning dheweke nggawa ilmu kalam mbok donyane ngekeh-ngekno ilmu kalam memperdalam ilmu kalam. Masya Allah, mana ampun ngantos kita jeruk-jeruk akeh ilmu kalam demi panen apa ilmu dadi wong sing ahli debat ahli bantah mau dikalahke pendapatnya merasa yang paling benar paling seru paling bener. Walakot sami tulan nyekti teman-teman mireng sapa ingsun min habsin saking habsin kalaman ing dawuh tuwa kalam la aktiru ora kuwasa sapa ingsun an uhkiya ing yen toh nyritake sapa ingsun hu ing kalam. Sehingga Ibnu Abdul A'la piyambakipun mireng saka ucapane Habsan tentang masalah kalam, aku ora kuwasa yen toh aku nyritakno ilmu kalam. Wa qala lan ngucap ngono sapa Habsun ayat halih maneh qad itolak tu teman-teman wis ningali sapa ingsun min ahlil kalami saking ahli ilmu kalam ala syai'in ngatasi suwiji-wiji madonan tu kang ora nyono sapa ingsun hu ing syai' qatun babar pisan wala ayyub talan nyekti lan nyekti utawi yen toh den coba sapa alabdu kawula bikul lima kelawan sekabehane perkara maha kang nyegah sapa Allah Gusti Allah anhu saking ma kelawan dosa ada kang liyane kono apa asyirka ing syirik khairun iku luwih bagus lahu kutuwe abdun min ayang dura tinimbang saking yen toh bahas utawa bicara sapa abdun fil kalami ing dalem ilmu kalam. Habsun ngendika aku ningali saking ahli wong sing ahli ilmu kalam sing ngerteni tentang sesuatu sing kono aku ora menduga tentang sesuatu sama sekali. Ana kawula aku dicoba dening Gusti Allah, diuji dening Gusti Allah sehingga kawula kala wau nglakoni sekabehane perkara sing dilarang dening Gusti Allah. Ana kawula sing dicoba dening Gusti Allah wala ayyub tala al abdu bi kulli ma nahallahu anhu. Ana kawulane Allah sing dicoba dening Gusti Allah tak kuat kendhaleni nafsune sehingga dekne melakukan apa sing dilarang dening Gusti Allah siji mung sing ora dilakoni syirik nyang ngersane Gusti Allah iku luwih bagus tinimbang kawula kala tinimbang wong membahas utawa bicara ilmu kalam. Ana seorang hamba kecekur mengenai sekabehane dosa. Lho niku wae gedhe tah dosane. Siji tok sing ora dilakoni syirik nyang ngersane Gusti Allah. Ewa semono iku luwih apik bagi kawula kala wau tinimbang wong belajar ilmu kalam, bahas ilmu kalam, nggih, bahas ilmu kalam. Wa hakalan nyritakake sapa Al-Qarabisi Imam Qarabisi anna Syafi'iyya teman sedune Imam Syafi'i radhiyallahu an iku su'ilatin suwene pirsa kono sapa Syafi'i an syai'in sang suci-suci minal kalami kang tetep saking ilmu kalam fa ghadiba mongko muring-muring sapa Imam Syafi'i niku ceritane Imam Qarabisi saat temane Imam Syafi'i ku nalikane disuwuni pirsa ana sebagian kawula takon tentang masalah ilmu kalam datang Imam Syafi'i monggo Imam Syafi'i mboten kersa jawab malah faghadiba Imam Syafi'i muring nesu Imam Syafi'i wa qala lan ngendika sapa Imam Syafi'i sal takono sira an hadza saking iki syai'
habsul al-farda ing habsun al-farda wa ashabahu lan ing biro-biro sahabate habsun al-fard. Kowe nek takon masalah ilmu kalam aja takon karo aku. Imam Syafi'i sambil marah. Kowe nek takon tentang masalah ilmu kalam aja takon karo aku. Sal an hadza habsun al-farda wa ashabahu. Takono kowe nek tentang masalah ilmu kalam karo habsun al-fard karo kanca-kancane aja takon karo aku. Jawab Imam Syafi'i. Akhara muga-muga ngino-ngino muga-muga ngino hum ing habsul al-fard wa ashabahu sapa Allahu Gusti Allah. Wis marah ceh Imam Syafi'i ndongakno muga-muga Gusti Allah ngino-ngino habsan al-fard lan kanca-kancane sing bener-bener mendalami ilmu kalam. Niki dongane Imam Syafi'i terhadap habsun al-fard lan kanca-kancane habsun al-fard. Walamma marido lan dalam semasane wis gerah sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu an dakhala mongko mlebu sapa Imam alaihi ngatasi Imam Syafi'i. Dakhala mongko mlebu alaihi ngatasi Imam Syafi'i sapa habsun al-fard nalikane Imam Syafi'i gerah bakda ngendika akharrahumullah muga-muga habsan al-fard kancane diino dening Gusti Allah. Semenjak Imam Syafi'i gerah nalikane Imam Syafi'i sakit mongko habsan al-fard mlebet teng daleme Imam Syafi'i. Dakhala alaihi habsun al-fard faqala mongko ngendika sapa habsun lahu maring Imam Syafi'i man iku sapa ana utawi ingsun. Akhirnya apa? Habsun al-fard wong sing mendalami ilmu kalam kala wau menjenguk besok mengenai daleme Imam Syafi'i pas nalikane Imam Syafi'i gerdah. Imam Syafi'i man ana. Aku ki sapa Imam Syafi'i? Mara habsun al-fard mara teng daleme Imam Syafi'i. Man ana. Aku ki sapa Imam Syafi'i? Faqala mongko jawab kono sapa Imam Syafi'i anta utawi sira iku habsun kowe iki habsun wong sing ahli ilmu kalam iku habsun al-fard la hafidhu muga-muga orang reksa ka ing sira sapa Allah Gusti Allah wala alam orang reksa sapa Allah ka ing sira hatta tatuba sehingga taubat sira. Imam Syafi'i tasik marah ndongakno dateng habsun al-fard la hafidhukallah wala ra'aka. Muga-muga Gusti Allah ranjaga nyang awakmu, muga-muga Gusti Allah ora ngreksa nglindungi nyang awakmu sehingga kowe gelem tobat nang ngersane Gusti Allah. Habsun al-fard itu termasuk wong sing ahli ilmu kalam disengeni diumpah-umpah dening Imam Syafi'i kon tobat nyang ngersane Gusti Allah. Mimma saking barang-barang anta kang tawi sira iku fihi ing dalem ayo kowe gelem tobat. Kowe nek gelem tobat tak dongakno niki mula hafidhukallah wala ra'aka. Muga-muga Gusti Allah ranjaga nyang awakmu, ora melindungi nyang awakmu, ora ngreksa nyang awakmu sehingga kowe gelem tobat. Mimma anta fihi saka sesuatu sing kono kowe kejegur ning kono. Sangka sesuatu sing ning kono kowe kejegur ning kono mimma anta fihi kowe sing mendalami ning kono ilmu apa sing dalami tobat to wa qala la musliku sapa Imam Syafi'i dan halih maneh lau ahli mati para lamun ngerti sapa anasu menungso ing barang-barang fil kalami kan ketemu dalam ilmu kalam minal nyatane minal ahwa'i saking nuruti pira-pira hawa nafsu lafarrau mongko padha yekti padha mlayu kono sapa nas lafarrau mongko padha yekti padha mlayu kono sapa nas minhu saking ilmu kalam firarahum kaya oleh mlayune nas minal asadi saking macan. Ngendikanipun Imam Syafi'i ngeten dipare lamun menungsa iku ngerti dipare lamun menungsa iku weruh apa sesuatu yang di dalam ilmu kalam tidak ada lain nimbono nuruti karepe pira-pira hawa nafsu
monggo yekti menungso iku padha mlayu kabeh saka ilmu kalam kaya oleh dhewe padha mlayu roh macan. Nalikane awake dhewe ketemu macan, maka kita lari terbirit-birit menjauh dari macan. Dipareng lamun menungso ngerti bahayane mendalami ilmu kalam. Apa yang di dalam ilmu kalam itu tidak ada lain apa minal ahwa'i saking nuruti hawa nafsu wa farrau. Minhu maka itu menungso akan lari akan menjauh dari ilmu kalam itu kaya oleh dhewe mlayu saka anggenipun wedi nyedhaki macan. Berhubung dhewe tidak ngerti apa yang di dalam ilmu kalam itu, tidak ada lain menjerumuskan dhewe nuruti karepe dhewe karepe ape menang dhewe, pendapatnya paling bener dhewe, pengertiannya paling jero dhewe, tidak ada lain apa ahwa tiba none kerusakan gara-gara nuruti hawa nafsu. Ahwa niku napa maknane? Nuruti pira-pira karepe hawa nafsu utawa pira-pira kerusakan, maka dia akan lari terbirit-birit seperti lari nedekne wedi saka macan. Fashad mongko becik wa qala lan sindika kono sapa Imam Syafi'i dan halimane idza sami'ta nalikane krungu sira ar-rajula ing mulana yaqulu halih indika sapa rajul al-isma ing jeneng wa ya al-ismu iku al-musamma kang den arani au ghairul musamma utawa kang ora den arani. Imam Syafi'i ngendika nalikane sira iku krungu terhadap wong lanang sing ing kono wong lanang ku muni ngono sing jeneng aran iku ana kalane jenengku ana sing disebut ana sing diarani utawa jeneng sing ora diarani. Mulane fashhad mongko neksenana sira bi annahu kelawan temen sedene rajul iku min ahlil kalami saking ahli ilmu kalam waladina lan ora ana jenis sing agama iku maujud lahu keduwe rajul. Hati-hati ana kalane nama iku ana sing disebut ana sing diarani utawa ana nama sing ora disebut. Mulane monggo becik seksenono ngertenono ya sak temene rajul kuwi wau termasuk kegolong-golongane wong sing ahli ilmu kalam wong sing termasuk wong sing ora duweni agama wala dainan lahu termasuk dene iku wong termasuk wong sing ora duweni agama. Lho kala ngendika sapa Az-Za'farani Imam Za'farani kala wastawuh sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i Imam Syafi'i ngendika ngeten hukmi utawi hukum ingsun utawa hukmi utawi keputusan ingsun fi ashabi kalami ing dalem pira-pira wong kang duweni ilmu kalam iku ayudrobu yen toh den pukul kono sapa ashab bil jari di kelawan latah kurma. Lho Imam Syafi'i keras. Imam Syafi'i enggak ada keputusan hukmi fi ashabil kalami ayyudrubu bil jaridi. Keputusanku terhadap wong-wong sing duweni ilmu kalam tidak ada lain harus dipukul dengan patah kurma. Imam Syafi'i. Nah ana wong sing ahli ilmu kalam karepe kepengin digrebuk karo patah kurma sak sampun dipukul kelawan patah kurma wa yutafulan den ubengake kena sapa bihim ashab fil qada'i ing dalam pira-pira pedukuhan wal asya'i lan pira-pira rawa-rawa. Apike wong sing duweni ilmu kalam iki piye digwebuk kalau patah kurma wa yutafu bihim fil qada'i wal asyair dheweke digawa mubeng dikeliling diarak mubeng perkampung perdukuhan. Nah niku saking panatike Imam Syafi'i tidak menyetujui ilmu kalam. Bahkan Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik bin Sufyan lan sakabehane wong sing ahli ilmu hadis saka golongan ulama salaf menyatakan ilmu kalam adalah ila tahrim maring den harama make. Mulane hukmi
utawi keputusanku fi ashabil kalam ing dalem wong-wong sing duweni ilmu kalam iku ape ayat robil jaridi dene dikepuk diajar kelawan nganggo papah kurma sak sampunipun dikepuk nganggo papah kurma wa yudhafu bil qabaili wal asair dene diarak digawa mubeng digawa keliling perkampung pertukuhan niku takzire bagi wong sing nggadahi ilmu kalam itu menurut keputusan Imam Syafi'i. Wa yaqulu lan pengucapake kono apa hadza utawi iki yudrabu iku jazauman biwalsin wong taro kakang ninggal kono sapa man alkitab ing Al-Qur'an was sunnata lan ing dawuh nabi. Iku minangka napa kok dheweke kutune dikebuk wa yuqalu hadza jaza'u man tarakal kitab wa sunnata iku minangka balesane wong sing ninggal dawuh-dawuh Al-Qur'an balesane wong sing ninggal sunnah-sunnah nabi utawa dawuh-dawuh Kanjeng Nabi sudah selayaknya dekne diiring berkampung dipukul nganggo papah kurma gak tok wa khadhalam ngalakuna sapa man fil kalami dalam ilmu kalam dheweke ora ana tuntunan Al-Qur'an dheweke ora ana sunah-sunah Nabi dawuh-dawuh Nabi tapi dheweke ngugemi ilmu kalam iku sudah selayaknya menjadi balesane wong sing njeruk-njeruk ilmu kalam tidak ada lain dipukul ngangge pelapah kurma diiring berkampung diiring pertukuhan iku minangka balesane jaza'u man tarakal kitab wa sunnah wa akhadha fil kalam niku minangka balasane wong sing ninggal dawuh-dawuh Al-Qur'an ora anut nderek dawuh Kanjeng Nabi malah dheweke matengi ilmu kalam wa qala lan sendika sapa Ahmad bin Hanbal la yuflihu ora bejo sapa sahibul kalami wong kang duweni ilmu kalam Ahmad bin Hanbal ngendika la yuflihu ora beruntung sapa sahibul kalami wong kang duweni ilmu kalam abadan ing dalem selawase wong sing duwe ilmu kalam iku menurut ngendikane Ahmad bin Hanbal ora bakal beruntung ora bakal bejo selawase wala takatulan ora parek sira iku taro ningali sira ahadan ing suci mandoro kang bicara kono sebuah hakat fil kalami ing dalem ilmu kalam lan kowe ora bakal weruh nang wong sing bakas ilmu kalam illa wa fi qalbihi kejaba iku tetep ing dalem atine ahad taghlun utawi kerusakan wa balagolan banget kene sapa Ahmad fi dhammihi ing dalem maitu ilmu kalam hatta hajara sehingga ninggal kene sapa Imam Ahmad Al-Haris Al-Muhasibi ing Haris Al-Muhasibi ma'a zuhdihi bareng sartane zuhude Al-Haris wa wiraihi lan wiraine Al-Haris bisa babi tasnifihi kelawan sebab nganggite Al-Haris kitaban ing kitab firrati ing dalam nolak alal mubtadi'ati ing atase pira-pira wong kang ahli bid'ah sira ora bakal weruh wala takadu tarahatan nanduru fil kalami ora bakal weruh salah siji wong sing bakas ilmu kalam kecuali ing dalam jerone wong sing bakas ilmu kalam nduk jero nadine wonten kerusakan taglun ada keraguan taglun ada kerusakan ing dalam jerone wong sing ahli ilmu kalam niku ngendikane Imam Ahmad sampai wabalagu fi dhamihim bangetake Imam Ahmad anggenipun macat anggenipun maitu dateng ilmu kalam kala wau sehingga piyambakipun Imam Ahmad ninggal dateng Haris Al-Muhasibi padahal Haris Al-Muhasibi itu termasuk wong sing zuhud termasuk wong sing wirai dikarenakan kenapa kok ditinggal bisa babi tasnifihi sebab oleh anggenipun ngarang kitab
Al-Haris Al-Muhasibi tentang masalah nolak pira-pira sing ahli bid'ah. Wa qala lan muslim bika sapa Ahmad lahu maring Al-Haris wa haka kerusakan sira ana toh lasta orane sira kutah ki nyeritakake sira bid'atahum ing bid'ahe mubtadi'ah awalan ing dalam kawitane. Hai Haris, kerusakan sira, cilaka sira, ana to sira orang nyeritakno kah tentang bid'ah wong sing ahli bid'ah yang dalam permulaane untuk mengarang kitab kuno mau. Kenapa orang ndak terangno awal kawitan karanganmu, orang ndak terangno tentang masalah bid'ah wong sing ahli bid'ah. Sumataruddu nulak sira alaihim ing basa mubtadi'ah. Nek ndak terangno ndak paparno ndak kitabmu terus ndak tulak tentang masalah sing ahli bid'ah kalau mau ana toh lasta ora ana sira iku tahmilu gelemake sira annasa ing menungso. Ana toh sira ora nggawa para menungso gelemake menungso ndak gawa bitasnifika kelawan anggit-anggitan ira atau ngaji anggit-anggitan ira ala mutalaatil bid'ati ngatasi ningali bid'ah wa tafakkuri lan tafakkur fi tilka syubhat yang dalam mengkono-mengkono pira-pira syubhat. Ana ta sira Haris, ana ta sira kowe ora njelemake nang ngene menungso, ana ta sira kowe ora membawa manusia nduk kowe nang kitab karanganmu ngen kono den ngen mutalaah ngen sinau kitab sing ing kono nduk terangno tentang masalah bid'ah iku ngene. Wong sing mlaku bid'ah ku bakal ngene ngen gelem do tafakur, ngen gelem do angen-angen ing dalem pira-pira perkara sing subhat. Kok dak tutuhi pertama kali ndak papar nang kitabmu tentang masalah bid'ah. Wong sing dak anut tuntunane Kanjeng Nabi kok ndak terangno nang kono pertama kali. Fayaku mung ngajak ing nas apa dalika mengkono-mengkono. Fayaku mung ngajak ing nas kono podalika mengkono-mengkono bitasnifika ila ra'yi maring duweni pendapat wal bahsilan bahas nek wis ndak tutuhi karanganmu dekne do menelaah kitab karanganmu yen gelem do tafakur yen gelem angen-angen ing dalem pira-pira perkara sing subhat ning kono lewat kitab karanganmu sehingga karanganmu iso ngajak datang menungso ila ra'yi maring duweni pendapat wal bahsilan bahas oh iya nek wong kecekurune bid'ah ku bakal kesasar kecekur nggone ilmu cadang ilmu kalam kecekur nggone kesesatan ngen dekne duweni pinemu ngen dekne dembah sing jero ngen selamat lewat karangan kitab kok mbok kowe ning kono para menungso ora ada kowe ning kono wa haka cilaka sira Haris. Wa qala lan musnika kono sapa Imam Ahmad rahimahullah ulamaul kalami utawi ulamae wong sing ahli ilmu kalam iku zanadaqatun pira-pira kafir zindik. Imam Ahmad ngendika ulamae wong sing ahli ilmu kalam iku zanadaqatun hukume kafir zindik. Wa qala lan ngendika kono sapa Malik rahimahullah ana toh roeta duweni pendapat sira roeta ana toh duweni pendapat sira an injaa lamun teko ing mutakallim sapa man wong wa kang utawi man iku asdalu luweh ngalim ilmu jadal minhu tinimbang saking mutakallim ana toh ya tak ninggal kono sapa mutakallim tinahu ing agamane mutakallim kula yamin ing dalem saben dina lidinin krana arai agama jadidin kang anyar. Imam Malik ngendika ana toh sira duweni pendapat yen toh ana wong ku nekani nang ngene wong sing ahli ilmu kalam lah wong sing teko iku luwih ahli
ngilmu jadal dibanding mutakalim ngono wae. Wong sing mara karo wong sing diparani ijeh luwih hebat ngilmu jadale wong sing mara kuwi mau. Ana toh wong sing mutakalim diparani karo wong sing luwih hebat ngilmu jadale. Akhire wong mutakalim wong sing ahli ilmu kalam ku kentur agamane, ninggal agamane dalam saben dina krana demi agama sing anyar. Yakni megesi supaya kesun na annal aqwala teman setune pira-pira ucapan inna anna aqwalal mutajadilina teman setune pira-pira ucapan pira-pira wong kang ahli para patu iku tatafawatun beda sing tak karepno hati-hati wong sing ahli jadal wong sing ahli para patu wong sing ahli debat hati-hati. Sak temene pira-pira ngendikane ucapane wong sing ahli jadal iku ora ana sing padha, beda-beda. Nggih. Pedomane ngaleh nganggo hukum sing iki, hukum sing luwih ringan, hukum sing nyepelekno. Nggih. Beda-beda ucapane. Mulane hati-hati wa qala al-muslim Sepuh Malik rahimahullah dan kalih maneh layat juju ora wenang apa sahabatu ahli bid'ah oleh nekseni pira-pira sing ahli bid'ah wal ahwa'i lan pira-pira sing wong ahli nuruti hawa nafsu. Ngendikanipun Imam Malik ngeten, ora sah ora diperbolehkan penyaksiane wong sing ahli bid'ah lan ora diperbolehkan ora disahna penyaksiane wong-wong sing do nuruti hawa nafsu. Wong-wong sing tumiba nang kerusakan, wong-wong sing tumiba nuruti hawa nafsu lan wong-wong sing ahli bid'ah iku penyaksiane la tajuyu ora wenang ora sah. Iku ngendikanipun Imam Malik. Faqala ngendika sapa ba'du ashabihi sawane pira-pira sahabate Imam Malik. Fi ta'wilihi dalam takwile Imam Malik. Na annahu temen sedune Imam Malik iku aroda ngarepake sapa Imam Malik bi ahli ahwa'i kelawan ahline pira-pira nuruti hawa nafsu ahlal kalami ing ahli kalam ala ayyi madhabin ing atase dintine dalan utawa madhab kanu ana kono sapa ahlul kalam alaiha iku alaiha tetep ing atase madhab. Sebagian pinten-pinten sahabat Imam Malik ngendika ing dalam takwile Imam Malik sak temene Imam Malik duweni karep terhadap napa wong-wong sing do nuruti hawa nafsu terhadap nangane wong sing ahli ilmu kalam wis arep dene ana dalan ndi sing ditoni wong sing ahli ilmu kalam silahkan kanu alaiha. Silahkan wong sing ahli ilmu kalam arep dene ngetoni anut madhab sapa anut dalane Imam sapa kanu alaiha. Silahkan dheweke wa qala lan sendika kono sapa Abu Yusuf mante sapa wong iku talaba nuntut kono sapa mante nuprih sapa man goleki sapa man an ilma ing ilmu bil kalami kelawan ilmu kalam tazandaka mungko kafir jindik kono sapa man. Mulane Imam Abu Yusuf ngendika sing sapa wong goleki sing sapa wong belajar lurung ilmu sing digoleki ilmu kalam mongko dheweke termasuk klebu nangane wong sing kafir zindik tazandaka mongko kafir zindik sapa man. Wa qala muslimika sapa Al Hasan la tujadilu aja padha madoni sira kabeh ahlal ahwa'i ing ahline pira-pira wong kang ahli nuruti hawa nafsu. La tujadilun aja padha madoni utawa aja padha debat sira kabeh alal ahwa'i ing ahline pira-pira ahli nuruti hawa nafsu. Wala tujali sulan aja padha lelungguhan sira kabeh hum ing ahlul ahwa wala tasma'u lan aja padha ngrungokake utawa ngrungu sira kabeh minhum saking ahlul ahwa. Ngendikanipun Imam Hasan aja padha pisan-pisan debat aja padha para patu nang wong sing ahli nuruti hawa nafsu lan aja padha lelungguhan karo wong sing ahli nuruti hawa nafsu wala tasma'u minhum lan aja ngrungokake apa sing diucapake wong sing ahli nuruti hawa nafsu. Wa qala waqad ittafaqa lan teman-teman wis sepakat
sapa ahlul hadisi ahli hadis minas salafi kang tetep saking ulama salaf ala hadza ing atase iki maitu ilmu kalam ala hadza ing atase iki maitu ilmu kalam walayan hasirulan ora karingkes kono boma barang-barang nukila kang den nukil kono boma anhum saking ahlul hadis wis ora terhitung wis ora karingkes ora terbatas hadis-hadis sing dinukil sangka wong sing ahli hadis minat tasdidati saking pira-pira ngebotake fihi ing dalem ilmu kalam. Dadi wong-wong sing ahli hadis kuwi wis sepakat wis kompak wong sing ahli hadis sangka golongan ulama salaf kuwi wis ittafaq wis kompak tentang masalah nacat atau maitu ilmu kalam. Dawuh ulama salaf pinten-pinten hadis sing dinukil sangka wong sing ahli hadis ku pirang-pirang kuatah banget minat tasdidati saking hukum-hukum sing memberatkan pinten-pinten peringatan-peringatan sing keras sing mentang dhateng ilmu kalam niku tasdidat. Dadi peringatan-peringatan sing keras sing mentang masalah tentang ilmu kalam iku wis disepakati ulama salaf wong sing ahli hadis. Wa qalu lan padha ngendika kono sapa ahlul hadis ma sakata ora meneng najat anhu saking ilmu kalam sapa as-sahabatu sahabat ma'annahu bareng sartane sahabat iku arafu luwih ngerti bil haqaiqi lan pira-pira sejatine wa afsahulan luwih pertelo utawa luwih jelas bitartibil al-fahdi kelawan urut-urute pira-pira lafat min ghairihim tinimbang saking liyane sahabat. Terus wong sing ahli hadis ngendika masa kata anus sahabat ora meneng najat tidak tinggal diam para sahabat ma'annahum arafu bil haqaiq bareng sartane para sahabat itu termasuk wong-wong sing luwih paham wong-wong sing luwih ngerti tentang pira-pira hakikat wong-wong sing luwih jelas kertas urut-urute pira-pira lafaz kala wau dibanding saliyane para sahabat semono tidak tinggal diam nderek maitu dene najat ilmu kalam iku dawuh sing ahlul hadis illa li ilmihim kejaba krana ngertine sahabat bima kelawan barang-barang ya tawallatukan cukul minhu saking ilmu kalam nyatane minasyar'i saking Allah karena pengertiannya para sahabat illa li ilmihim kejaba krana pengertiane sahabat tidak ada lain ngerteni ilmu kalam bima yatawallatu minhu minasyari yang muncul yang keluar dari ilmu kalam adalah menimbulkan kelakuan sing elek menimbulkan minasyari saking perbuatan sing Allah iku sahabat luwih ngerti sahabat luwih paham. Mulane teng mriki diterangno illa li ilmihim kejaba krana ngertine sahabat bima kelawan barang-barang ya tawallatu kang cukul kang muncul kang metu minhu saking ilmu kalam nyatane minasyarri saking Allah tidak ada lain sahabat ku luwih ngerti jelas luwih bertelo tentang pira-pira lafaz pira-pira dakwah sahabat ku luwih ngerti luwih jelas ana wong sing ahli ilmu jadil ilmu kalam ya Allah, piyambake pun lewat akale, ngereko piyambake, luru kucah-kucah sing enteng-enteng, kucah-kucah sing ngepenakno dhewekne, ngepenakno dhewekne. Tidak ada lain lewat pengertosane para sahabat ya tawallatu minhu minasyarri sing muncul keluar saka ilmu kalam tidak ada lain minasyarri saking Allah. Walidzalika lan karana arep ngono illa li ilmihim qala wasdawu sapa annabiyyu jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi halaka rusak sapa almutanattiuna wong kang padha njerukake halaka rusak sapa almutanattiuna wong kang padha njerukake
halaka rusak sapa al-mutanabbiuna wong kang padha njerukake. Lho niki Rasulullah sampai dawuh kok 3 kali kok padha halaka al-mutanabbiuna, halaka mutanabbiuna, halaka al-mutanabbiuna, 3 kali Rasulullah dawuh. Teng mriki ditafsiri ay al-muta'ammikuna tegese wong kang padha njeruk-njerukake kabeh fil bahsi dalam bahas ilmu kalam wal istiqsa ilan ngatok-ngatokake ilmu kalam. Wong ngatok-ngatokno yang lebih jauh secara detail tentang masalah ilmu kalam, selalu membahas, tidak ada lain yang dibahas, yang dibicarakan adalah ilmu kalam. Monggo halaka tumibono ini kerusakan. Mutanabbiuna bimakna muta'ammikuna wong sing padha-padha njerukake ing dalem bahas ilmu fil bahs ing dalem bahas ilmu kalam wal istiqsa lan wis ngatokake wis terlalu jauh anggenipun bahas ilmu kalam. Tidak ada lain mriku dipapas dening Rasulullah halaka al mutanabbiuna, kehancuran bagi wong-wong sing njerukake ing dalem bahas ilmu kalam lan ngatok-ngatokake ilmu kalam. Wahtajulan padha gawe hujjah kena sapa ahlul hadis aidon halih maneh. Nas ngoten niku pirsa dawuh Nabi ngoten niku wau wong sing ahli hadis gawe hujjah, gawe dalil, gawe alasan wong sing ahlul hadis. Aidon halih maneh bi anna dzalika kelawan temen sedune mengkono ilmu kalam. Biarna dalika kelawan setuna mengkono ilmu kalam iku laukana lamun ono kono apa dalik rupane ilmu kalam iku minatini sanging agama ya lakana menayakti ono apa dalika mengkono ilmu kalam iku ahamma luwih penting, iku ahamma luwih pentinge perkara yakmuru kang perintah bihi kelawan ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya apa? Wong sing ahli hadis gawe hujjah, gawe dalil, gawe alasan. Ngeten alasane. Diparing lamun ilmu kalam itu termasuk ke golongan ilmu sangka agama. Monggo yekti ilmu kalam iku luwih penting perkara sing diperintahna dening Kanjeng Nabi terhadap umat. Wondene termasuk orang ke golongan ilmu agama, mulane Kanjeng Nabi tidak menganjurkan kangge jeruk-jeruk ilmu kalam, kangge ngatok-ngatok membahas ilmu kalam. Dipare lamun kok ilmu kalam ku kegolong minat dini saka agama, ya lakana walika ahamma ma ya'muru bihi Rasulullah. Dipare lamun ilmu kalam wis termasuk kok agama ya iku menunggu perkara sing luwih wigati, sing luwih penting, luwih disampaikan Rasulullah terhadap umatnya bakal diulang diwaringi ngertos wayak lamalan ngertakake sapa Nabi tariqahu ing dalane ilmu kalam wa yusnalan ngalam sapa Nabi alaihi atas ilmu kalam semono berhubung ilmu kalam itu termasuk orang minat dini, orang golong-golongan saka agama. Monggo Kanjeng Nabi mboten pirsa mulang dateng umate, mboten paring pirsa butuh dalane ilmu kalam. Kanjeng Nabi mboten pernah ngalem dateng ilmu kalam wa ala arbabi lan ngatasi pira-pira wong kang duweni ilmu kalam, sama sekali tidak Rasulullah. Bahkan ngendika halaka al mutanabbiuna sampai 3 kali iku tutono iku Rasulullah berpaling dari ilmu kalam. Mboten namung Rasulullah, para sahabat, para ahlul hadis, ulama-ulama salah berpaling sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Nek ngoten niku wau Kanjeng Nabi mboten kersa nutuno dalane ilmu kalam, turun nggih mboten ngalem dhateng ilmu kalam, mboten ngalem dhateng wong-wong sing duweni ilmu kalam Kanjeng Nabi. Sebab iku mboten minati nggih. Dipare lamun saka golongan agama dari sebagian agama ya Kanjeng Nabi tetep aweh weruh aweh ngerti dateng para sahabat. Bahkan memiliki malah Rasulullah ngelok fakot alama mau teman-teman mus ngerteake sapa Nabi, fakot alama teman-teman wis ngerteake sapa Nabi hum ing sahabat
ngertekake utawa mulang al istinjaa ing istinja, al istinjaa ing ilmune istinja. Malah Kanjeng Nabi ngajar datang bareng sahabat, mulang datang para sahabat diulang tentang masalah istinja, tentang masalah sesuci, baik sesuci lewat BAB maupun sesuci lewat buang air kecil. Carane ngguwak bersih najis cilik ngene istinja BAB ngene carane iku sing diajarke dening Rasulullah dateng para sahabat. Mboten belajar ilmu kalam terus mriki malah faqat allamahum al istinja. Kanjeng Nabi mulangake merohno ngertekake dateng para sahabat diulang tentang masalah istinja sesuci, tentang masalah bersihakin najis BAB utawa buang air kecil. Iki Kanjeng Nabi. Wanadalan ngajak sapa Nabi hum ing sahabat, wanadalan ngajak sapa Nabi hum ing sahabat utawa ashab, hum ing ashab nggih hum jamak berarti ashab. Wanadalan ngajak sapa Nabi hum ing ashab diajak ila ilmil faraidi maring ngaji ilmu faraid. Wa asnalan ngalem sapa Kanjeng Nabi alaihim ing atase ashab. Wa nahalan nyegah sapa Nabi hum ing ashab anil kalami mbak saking bahas ilmu kalam fil qadari ing dalam bab qadar. Wa qala lan musdawa sapa Nabi dawuhe terhadap sahabat amsiku becik padha ngekero sira kabeh anil qadari saking bahas qadar. Niki Rasulullah ngajarake datang para sahabat, diajar diwarai tentang masalah istinja. Kanjeng Nabi ngajak datang para sahabat, diajak ngerteni ilmu faraid. Ketentuan-ketentuan pembagian harta warisan itu termasuk faraid. Bahas ketentuan-ketentuan harta warisan itu nerangno iku dirangkum mengenai kitab faraid kalau iku ajarannya Rasulullah. Wa asna alaihim Kanjeng Nabi selalu ngalem muji datang para sahabat. Kanjeng Nabi nyegah datang para sahabat dijebehi napa bicara atau bahas ilmu kalam yang dalam masalah qadar ketentuan Gusti Allah. Terus Kanjeng Nabi dawuh ngeten amsiku tahano sira kabeh sahabat padha ngempet padha ngekero kabeh sira sahabat. Aja tentang masalah bahas ilmu qadar ndak usah. Wa ala hadzalan ngatasi kiki amsiku istamarra metepi sapa as-sahabatu sahabat radhiya mukum ridani sapa Allah Gusti Allah anhum saking sahabat. Akhirnya kan napa sahabat setelah dipun dawuh dening Rasulullah amsiku istamarra as-sahabatu radhiyallahu an selalu terus menerus ngilingi dawuh Rasulullah tentang amsiku ngempet kowe kabeh para sahabat aja bahas tentang masalah qadar. Aja bahas tentang masalah qadar Gusti Allah, ketentuan Gusti Allah rasah ndok ojai, rasah ndok bahas sing sak detil-detile, ndak usah. Istamarra as-sahabah radhiyallahu anhum. Faziyatatu mongko nambahi alal ustadi ngatasi ustad iku tuwiyanun lacut wa dzulmun lan ngani ngoyo wis rasa tambah-tambahi terhadap atas ustad. Napa nambah ustad iku lacut wa dzulmun cukup wa hum lan utawi sahabat iku al ustaduna pira-pira ustad wal qadawatu lan pira-pira wong kang denut wa nahnu lan utawi kita iku al ittiba'u pira-pira pengikut wa talabidatu lan pira-pira murid. Wis rasa nambah guru kowe para sahabat, wis rasa nambah guru. Ora usah golek guru sing luwih kepengin ceramah ya pada kejemus nang ilmu kalam. Wis cukup wae para sahabat iku pira-pira guru. Kowe nak nambah guru kepengin ilmu duwe sisa luwih jero kepengin nambah guru tuhyanan wa dhulmun ngene ngono kowe. Lacut kowe. Ora usah nambah guru. Wis cukup sahabat itu pada al ustaduna para guru. Nggih, Kanjeng Nabi ngono iki. Sambungane dawuh, masyaallah. Faziyatatu alal ustad tuhzanan wa dhulmun. Nambahi atas guru tuhzanan lacut wa dhulmun lan ngene ngono. Wis cukup wahum al ustaduna
Para sahabat iku guru-guru kabeh iku. Wal qudwatu wong sing patut ditut, pira-pira wong kang denut. Wanah nulan utawi kita iku alitiba pira-pira pengikut padahal midatu lan pira-pira murid. Kita itu sebagai murid-muridnya, kita itu sebagai pengikut para sahabat wis cukup nganggep sahabat itu guru-guru kita. Nah, awake dhewe nganggep sahabat guru-guru kita bener seperti tuntunannya para sahabat, anut tuntunannya Kanjeng Nabi. Nah, awake dhewe nalisir saka anut ulama salaf para sahabat. Khulafaur Rasyidin awake dhewe nurut dalan pun cekap para sahabat itu adalah guru-guru kita. Rasa nambah guru neh apa guru sapa neh awake dhewe. Mboten usah nambah guru. Cukup awake dhewe niki nambahi napa sing didhawuh dening para sahabat yakin resik sebab napa para sahabat napa mireng kabeh saka dawuhe Kanjeng Nabi nderekno tuntunane Rasulullah. Khulafaur Rasyidin adalah pengganti Rasulullah. Bener-bener wong sing bener oleh pitutuh kekersane Gusti Allah patut kita jadikan guru dan kita sebagai pengikutnya, kita sebagai murid-muridnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal firqatu lan ana pente pantan al-ukhra kang meneh. Ya fahtaju mengko padha gawe hujjah sapa firqah. Biangkolu kelawan yentoh padha ngucap sapa firqah. Adapun pantan, adapun kabilah, adapun kelompok yang lain. Mongko kelompok yang lain ku padha gawe hujjah. Dhewene padha gawe alasan biangkolu. Kelawan yentoh padha ngucap kuna sapa firqatul ukhra. Innal mahdzura temen sedene perkara kang temuteni. Minal kalami kang tetep sanging ilmu kalam. Iku ingkana lamun ana kono apa mahdzur wa ya al mahdzur iku lafdzul jauhar lafadz jauhar wal arad lan lafadz arad wa hadhihi lan utawi iki lafdzul jauhar wal arad iku al istilahu pira-pira istilah al gharibatu kang asing. Hati-hati pantan yang lain, kelompok yang lain piyambake padha gawe hujjah. Ucapane ngene, innal mahdzura minal kalam, saktemene perkara sing diwedeni, perkara sing dilarang, perkara sing dilarang saka ilmu kalam, saktemene iku jauhar wal arad. Ilmu kalam dikucilkan, didoi, padahal itu jauhar, padahal itu mutiara. Itu kayak alasan ngono dhewe. Padahal itu mutiara. Teng begitu penerangake wadihi istilahul gharibah. Bahasa itu adalah istilah-istilah sing asing. Gharibah sing asing yang tidak kita kenal. Jangan gampang percaya sing belum kita kenal. Ampun ngantos kita percaya sing datang sesuatu sing kita mboten kenal. Lah pripun manut awake dhewe manut nderek tuntunane Rasulullah sang sudah kita kenal, sing tur diakui kebenerane nderekno para sahabat khulafaur rasyidin iku lah wong sing bener-bener oleh petunjuk, wong sing bener-bener oleh hidayah sing kersane Gusti Allah. Lah nek ngene iki istilahul gharibah iku minangka pira-pira istilah sing gharibah sing asing yang kita tidak kenal. Allah tikang lam katahat kang orang ngatakake weruh ing istilah sapa sahabatu sahabat radhiyallahu anhum dari sapa Allah Gusti Allah anhum sang sahabat. Bahkan sahabat ke orang ngatakake weruh tidak ngerti tentang istilahul gharibah, apalagi kita. Iku adalah firqatul ukhra nggih, pandan ingkang sanes. Paham nggih? Firqatus ukhra niku lho. Niki. Mari hati-hati niki ngomongnya kok nggih. Hati-hati firqatul ukhra niku pun paham sampean muga paham nggih. Padahal itu adalah yang diucapkan itu istilahul gharibah. Sesuatu istilah-istilah sing asing. Bahkan para sahabat yang beri alati lan ta'ahad as-sahabah odak mudi weruh, odak kenah, odak paham tentang ucapane firqatul ukhra kalau wow. Oh, kalam ku jauhar kok, kalam ku arat kok. Pun sak keleme karepe. Bismillahirrahmanirrahim.
fal amru mengkote perkara fihi dal mahdur iku qaribun para. Justru perkara sing diwedeni perkara sing dite saka kalam iku qaribun janjane parek kok. Apik cedhak aku nyedakno awake dhewe Gusti Allah kok dadi doe dadi larang. Iku ngendikane firqatul ukhra. Lan awake kan duwe guru, yang bener para sahabat itu guru kita, nahnu al-ittiba wa talamid, kita adalah pengikutnya para sahabat, kita adalah murid-muridnya para sahabat. Itmaman ilmin karena orang-orang tahu sama ilmu iku illa waqad uhtisa kecoba teman-teman dan anyarake fihi dalam ilmu apa istilahun pira-pira istilah li ajli tafhimi karena arahe mahamake contohnya kal hadis kaya dene ilmu hadis wa tafsir lan ilmu tafsir wal fikih lan ilmu fikih. Tidak ada saking ilmu kuwi kecoba tidak ada lain teman-teman dan anyarake teman-teman mengatakan tentang istilah karena orang genahake atau mahamake contohnya kayak ilmu hadis ilmu tafsir dan fikih walau aradalan lamun anyar teko alaihi ngatasi sahabat ala ibaratun naqdi tetembungan an-naqdi perlawanan wal kasrilan pecahan watarkibilan susun watakdiyatilan berentek ilmu kalam watakdiyatilan berentek ilmu kalam wafasadil watilan rusake seselehan rusake penempatan ila jamil asilati maring sekabehane pira-pira masalah allati kang turi tukang nekake kenapa allati alal qiyasi ngatasi qiyas ya lama kanu monggo yakti ora padha ana sapa sahabat iku yafqahuna padha paham kono sapa sahabat hu ing ibaratun naqdi ewa dene lamun ana perkara sing anyar teko tetembungan sing perlawan sing nentang dateng para sahabat nentang dateng agama sing digawa dening Rasulullah atau ana perpecahan ana susunan-susunan sing wis runtut, ana brenteke nimbali ilmu kalam, ana rusake penempatan salah nggenipun menempatkan ila jamil asilati diselehno maring sekabehane pira-pira masalah. Sing kono nekake nang kias madhaake dipadakno dhateng hukum awake kita ya lama kanu yafqahuna monggo yakti para sahabat ora padha paham tentang ana kata-kata perpecahan, ana perlawanan, ana terkait, ana takdiyah, anggen salah penempatan nang pinten-pinten masalah lama kanu yafqahuna maka para sahabat mboten padha paham lan sahabat mawon mboten paham meneh awake kita sebagai murid nggih. Mane nek sudah paham apa sing diucapno firqatul ukhra aja gampang anut ucapan-ucapane firqatul ukhra nderekno para sahabat ingkang bener-bener diakui kebenerane dening Gusti Allah sebab para sahabat nderekno tuntunan Rasulullah nderekno napa sing didhawuhna dening Gusti Allah iku sing sae. Bismillahirrahmanirrahim fa'utisa mongko ngibaratake kono apa ibaratun tetembungan lidalalati krana nuduhake biha kelawan ibarat ala maksudin ngatasi tujuan sahihin kang bener kahdasi aniatin kaya ngibaratake wadah ala hayatin ngatasi tingkah jadi datin kang anyar listimaliha krana amrih gunakake hayatin cacidah fi mubahin dalam perkara kang wenang wa ing kana lan lamun ana apa al mahdhuru perkara kang den wedeni huwa ya al mahdur iku al makna den karepake fanahnu mengutai kita iku lanak ni ora nahnu mengutai ingsun iku lanak ni ora negesi sapa ingsun bihi kelawan ilmu kalam illa ma'rifatat dalil kejaba ngerteni dalil ing dalil ala khudusil alami ing atase anyar tekane ngalam wah diyanatil khaliqi lan sifat
wahdaniyah Allah dat kang dadekake wa wahdaniyatul khaliqi lan sifat wahdaniyah Allah dat kang dadekake to sifat ijene Allah dat kang dadekake wa sifatilan sifate al khaliq kama kaya mengkono keterangan jaga teko kono pema fisar ing dalem agama famin aina mongko sing ngendi itu harimu den haramake kono apa ma'rifatullah ngenal Allah taala mulur sapa Allah bidalil lawan dalil kaya dene keterangan diterangkan dalam syarak sangka ndita wong ngenal Gusti Allah lewat dalil kok diharamno ndi dasare ndi dalile kenal Allah lawan dalil kok diharamno wa ing kana lamun ana apa al mahdhuru perkara kang den wedeni utawa perkara sing dilarang huwa ya al mahdhur iku atasya'ubu pangane ilmu para batu wa ta'assubu lan gawe fanatik wal atawatu lan sesatran wal baghdhu lan keding-kedingan wa malan barang-barang yufdikan mekaake ilahi maring ma apa al kalam ilmu kalam ya fadzalika mengetahui mengkono atasya'ubu wa ta'assubu iku muharramun ten haramake wa wajibulan wajib kena balih diruju ngreksa anhu sangking dalik lamun ana perkara sing den medeni lamun ana perkara sing dilarang lah perkara sing dilarang ku nimbulno sumbernya tidak ada lain napa sangka ilmu kalam nimbulno pang-pangane para batu nimbulno wong sada fanatik nimbulno wong sada sesatran muncul geding-gedingan tidak ada lain nama yufdilahi al-kalam yang mendatangkan sumbernya dari ilmu kalam kok nimbulno fanatik nimbulno geding-gedingan lan sesatran maka itu hukumnya haram jelas itu hukumnya haram jen pancen wa ma yufdi ilal kalam kalau datangnya dari ilmu kalam memunculkan sesuatu ta'assub pang-pangane ilmu para batu ta'assubu gawe fanatik atau lah nimbulna sesatran permusuhan bagdok geding-gedingan iku hukumnya haram wajib awake dhewe ngreksa wajib adalah awake dhewe ngeduhi sangka perkara sing diharamno kuwi ndi rupane perkara sing diharamno pang-pangane ilmu para batu terus gawe fanatik sesatran permusuhan lan geding-gedingan iku tidak ada lain mama yufdu ilai al-kalamu iku munculnya sing nekakno adalah sumber sangka ilmu kalam nek sing muncul ngono geding-gedingan lan sesatran dadene sebabnya haram lah perkara sing haram niku napa wajibul ihtiras anhu wajib ngreksa dalam arti kita menjauhi ngeduhi perkara sing haram kalau wau kama annal kibra kaya oleh temen sedene kumedi wal ujbalan temen sedene ujub waria alan pamer wa talabar riyasah lan golek kederajatan mimasang barang iku mimasang barang-barang yufdikan mekahake ilahi maring ma apa ilmu hadis ilmu hadis wa tafsiru lan ilmu tafsir wal fiqh lan ilmu fikih ya wa huwa lan utawi al kibru wal ujbu iku muharramun dan haramake yajib wajib apa ahli raja ngersa anhu sanging al kibru wal ujbu boten namung sing muncul dari ilmu kalam sing nimbulno fanatik nimbulno satron-satronan geding-gedingan nggih pang-pangane para batu bahkan sing muncul saka ilmu hadis lah duweni paham ilmu hadis paham tafsir fikih tapi lewat fikih hadis tafsir kalau sampai nimbulno awake dadi wong sing kibur dadi wong sing sombong nimbulno awake dadi wong sing ujug membanggakan diri riya golek kederajatan kedudukan mimma yusdil ilmu hadis walaupun datangnya ilmu saka ilmu hadis fikih lan tafsir kok sampai memunculkan awake dhewe duweni sifat sombong monggo iku juga hukume haram senajan dari ilmu hadis ilmu tafsir lan fikih ke awake dhewe duweni ilmu hadis tafsir fikih ku kok tinggal menang-menangan muncul sifat kibir muncul sifat ujub membanggakan diri sifat riya monggo itu juga hukumnya haram sing
harus kita jauhi, sing harus kita jaga, kita pelihara, ampun dengan tasawuf kita kecekur mengenai sifat-sifat sing mumah, sifat-sifat yang tercela kalau Allah, sebab niku hukumnya haram. Walakin layan naulan tetapi orang nyegah sopeman minal ilmi sang ilmu li ajli adai krono areng nekaake ilmu ilahi maring al-kibru wal ujbu wa kaifalan kalih berita tingkah yakunu ono apa dikrul hujjati nutur hujjah wal mutalabati lan nubrih biha kelawan hujjah wal bahsulan bahas anha sang hujjah iku mahdurun dan cegah jur bagaimana ya. Nutur hujah dak oleh, nubrih golek hujah dak oleh, bahas hujah dak oleh, iku ora minangka sing dicegah. Lah Gusti Allah padahal laqad qala Allah taala qul hatu burhanakum, Allah padahal takok endi hujahmu. Gusti Allah dawuh laqad qala lan teman-teman dawuh sapa Allah taala mursal Allah qul ngucap sira Muhammad hatu kana ngucapno karo wong sing kafir kae. Hatu padha nekakno sira kabeh burhanakum ing pertanda ira kabeh pertanda ira kabeh ayo kono kowe nggo hujah dalil Muhammad ucaplah mengenai wong kafir kae hatu burhanakum datangkanlah pertanda ira kabeh endi tanda bukti kebenaranmu. Nah iku burhanakum artine endi tanda bukti kebenaranmu, buktekno endi tekakno bukti kebenaranmu. Lho Gusti Allah wae butuh hujah, butuh dalil sampai Gusti Allah dahulu golek dalil, golek hujah, bahas hujah iku menunggu perkara sing dicegah padahal Allah sendiri pun nganggo hujah lewat dawuh kul hatu burhanakum ngucap sira hatu padha nekano sira kabeh burhanakum ing pertanda ira kabeh endi tandane bukti kebenaran iku minangka bukti kita bener-bener nderekno apa sing didhawuhna dening para sahabat nderekno Kanjeng Nabi nderekake dawuh Gusti Allah ngen ora padha alirane karo orang-orang sing ora nyembah yang ngersani Gusti Allah. Kul hatu burhanakum tekakno tanda mundi tanda bukti kebagusan iki burhanakum sampun nggih. Wa qala azza wa jal liyuhdika man halaka an bayyinatin summa qala wallahu a'lam bissawab. Sirul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lijami'il muslimina amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.